Apri, Mimin. Injih Mbak Lin, Bu, Mak Cangi. Kok serada beda sajak tersipu-sipune ning apa to, Pri? Lah dipun tenggani kalian. Sapa? Para-para ingkang piniji. Heeh. Keluarga ageng saking kita Pandaya Suwargi. Nggih. Wonten keluarga besar saking Bapak Haji Sujito. Nggih. Nah, kira para-para kabeh to, Lek. Nyicil ayem ya, Pri. Napa? Aku ditunggoni Pak Cito seneng mongkok bunga ayem. Heeh. Ning aku luwih bahagia mergo yogane iki nom-nom ki lho, Pri. Oh iya. Dadi nek pomen aku Nom-nom tur dalang kabeh. Nggih, dalang kabeh. Wah, sigrak-sigrak dadi nabi. upama aku ki pengen cita-cita pengen anak terus dalang rak ya kasembadan to iki Ya, gara oh, milih. sing gampang niku sing paling jos. Oh, nggih. Sapa ta iki? Mas siapa jenenge Dandi. Mas Gatole Dandi, heeh. Ajar kendel sok dolan nang Bude Mimin ya. Ayo. Pak Bude lho, jane ya ora Lah piye Bude. anu jeng ngono? Ora, Piye? nenek. Iya. Ora apa-apa, kok nek Ora. kulino Srawung kok umure iso kaya seimbang, katik kaya setahun rong Jane tahun. nek Bude ro ponakan ki disun ya ora apa-apa lho. Iki mau pas lekas ngadeg mau kok terus nutupi wajah terus nganggo jarik iki ning opo? Apri niku lho. Ngopo? Sampai kumpul kalih singgan kulon kono kae. Oh, kae Apa ya. meneh? Iya. Jogate dumpiuk. Oh, jogate Dumpiuk kleru. Kula ngantek. Oh, iya. Mula kok nyon sewu, Pri. Ya tirui turun apike wae. Heeh. Wong nek kono juga tak begegek kok tok tiru ya. Nek karep ngrombong kono ya ngrombong. Resik, Nek toh. aku ning suwe ning ya. Ora sing ngono, wong kira nek wong lil luwih apik nek sing jujur. Piye? Ya, asline le dompo sapa ki mau. Nek menurut panerawangku, Heeh. aku dhewe. Oh, dadi kuwi mau ngeguyu lek men. Ceritane. Kamu itu lho berarti jam terbangmu jek kurang panjang, Pri. Lah piye toh? Kalau ada kesalahan kecil, ojo tok ketokke di kamera. Seolah-olah tidak terjadi sesuatu. Kaya salah sair sini terus lingak-linguk kaya wong glagapen. Iki kleru. Ojo ngono ki. Ndak ketok aku goblok banget lho, Mas. Ya aku ki ora sing etok-etokke ki ora. Dadi aku ki guyu ki ora sing ngono-ngono lho, Lek. Mergo ora tak ketok-ketokke ki mergo lali, suwe ra tanggapan. Terus dadi lali ngono lho. Oh iya. Nek jogetanmu ki ya wis mending daripada dhisik-dhisik ngono lho. Ya ya jeneng aku saiki dadi instruktur senam to, Bre, ngerti dhewe ngene. Senam apa? Senam apa? Kula senam lantai. Anu lho. Tole. Gendreh dong sida dadi anakku kuwalono wis lanyu-lanyu nek dadi tenan ora mamah aku. Sing ngomong gendrah ta? Gendreh. Wes ya. Dong sida dadi anakku kok wis arep mamah aku. Engko Gendrah ini putranya almarhum Ibu Dewi Marhaningsih. Umurnya baru 14 tahun. Iya. Iki pun ngundang kula Bunda Mimin Marhaningsih ngono. Aku ya apa Yo kadoan tenan iki. bocah dhewe mbak aku nek kon pring dilincupi wegah latihan kena prak wingi nggon anu pengembangan karakter wingi anu Bunda Mimin Marhaningsih ngono ki terus aku langsung kaya radu-radu seminggu nek diundang ngono ki langsung. Terus Aku dadi watuk, jane kurang lho. Apa? Mimin Marhaningsih Suwito Radio. Lah, Dan. Jane. Ya, sesuk-sesuk. Iki jek enom kabeh sing demung kae ya termasuk enom, Lek. Oh, sing nom dhewe sing ngegong no. Oh, iya, Mr. Gilbert. Gilbert. Lek libet. Gilbert. Enom banget. Bon-bonan kok luar negeri ya sing anu ngegong. Iya, Gilbert. Iki nggih ngaturke donga pamuji Enak. kagem almarhum Kitomo Pandaya. Saora-orane Kitomo Pandaya itu berperan aktif dalam nama besar Mimin Apri. Kowe dhisik Ya. pertama wayangan rak yo ndereke Pak Tomo. Pertama ning panggung wayang. Dongamu kagem almarhum Kitomo Pandaya sing kaya ngapa ngono lho, Lek. Kowe nangis ki apa njaluk dikepruki apa piye? Nek aku nangis mesake Mas Jalu, mesake putra-putra, mesake Butomo. Piye? Saiki anenge saya mau ngirim donga kagem beliau. Ya. Ya. Terus kehebatan beliau iki kan iki do ditulat generasi muda. Ya. Nek ngendika ngaturke apa ya kelebihane Pak Tomo kanggo Mimin lan Apri ki mbok seminggu rantek. Ora entek ya, Lek. Pak Tomo iki job aku iki mergo trikae Boim kae geblasuk mergone.
Nek Pak Tomo ki jane karepe mimin kae mantasan ning Jawati Karang napa kae kok wilayah liya daerah cahyane wis sumunar kaya sorot kae lho, Pri. Nah, Papulung. heeh, ning karo kono kan dihalang-halangi terus, aku dihalang-halangi terus. Sing ngalang-alangi sapa? Mbok impama mboten kula nek semoncer 12 tahun kepungkur no jalan mbok aku. Dadi disendet-sendeti. Ning nek Gusti Allah ki pancen mimin ki nderek Pak Tomo kasunyatan yo Pak Tomo sing nuntun aku lan kowe. Lho, jane upama ora dihalang-halangi mbok iki aku jaman 18 tahun wis dadi kembang kocapan. Kembang panggung ngono. Iya. Tak kira dadi Bang Bangke. Bunga bangkai. Uga kintun doa kagem garenipun Pak Otto. Pak Uto ya. Bu Siti. Bu Siti. Nggih. Pikantuk surganing Gusti Yang Maha Agung. Amin. Nggih. Satu lagi Pak Saiman Harto Pawiro. Nggih. Pas 100 hari malam ini. Pak Diku itu belakang rumah. Nggih. Depan putra-putra sing teruske perjuangan. Bengi iki sawerane ndlidir. Alhamdulillah. Amargi wonten kula menapa? Oh iya. Nggih, ini tadi perahu layar itu request dari ingkang winantu pakurmatan Pak Budi Prasetyo. Nggih. Kepala KPP LTO 4. Kantor Pelayanan Pajak Besar. Nggih, terus iki dari Pak Aris Hidayat Jakarta ugi ngersakaken rondo kempling 500.000 masuk. Nggih. Terus ini tadi Pak Amrih Basuki ugi sampun nyawer. Nggih, sekedap meriah. Nggih. Menika Pak Suparno Widodo Makmur kalau ngersakaken sinom masih memantau. Wah, menika meriah banget malam ini Kiai. Nggih. Matur sembah nuwun. Pak Parno. Nggih. Suparno. Pak Suparno, kalau wingi ugi bibar wayangan wonten ing mriki. Pak Andreas ini sudah ngirim 2,5 juta. Ibu Warsini udah paring 2 juta. Alhamdulillah. Tak baca lagi nggih Pak Amrih Basuki ngersakaken caping gunung 1 juta. Nggih. Saiki mau sapa meneh nek ngantek ora tak waca ndak dosa saya. Ingkang wonten ngersakaken tembang kangen nggih wonten kala wau lara asmara nggih wonten kabeh mau sing disuwun mimin. Nah, ning kan bintang tamu niku ora mung mimin Apri ana Tatin. Dadi karo Pak Mulyono ditulis Tatin men ketok ana permintaan ngono kuwi. Nggih Pak, mboten napa-napa wong nyambut gawe iki ngoten. Dadi tulisane iki jane mimin. Nggih ning kula kan tak waca Tatin. Nggih, soalé Tatin iki bintang tamu adoh-adoh mosok ora disebut blas. Yo jenenge bener-bener resik atimu Mbak Mimin. Nggih Pak aku yo ngono jenengan nyambut gawe. Resik peceren. Aku wis Pak anu Pak mulih tak briefing sik, mengke Tatin tetep disebut nih Pak aku. Ora ning dalam kok di briefing. Loh, untuk saling mensupport kok lho, saling melengkapi kok Pak. Mau ada masukan ngene iki kok nggih mboten Pak. Ya. Mesake Tatin adoh-adoh kok ora ono sing njaluk nyanyi Tatin tak ya mesake to. Kok kabeh kok mimin-mimin ngono kuwi. Ya. Ibu Suci Stem Colorado. Saking Colorado. Good luck Pak Mul, I'm watching. Matur nuwun Ibu Suci Stem. Aku guyu lho Tin. Wah, jan lek men ki jos tenan kok pancen mantasaning Widawati tenan. Ora kudu matur nuwun Mbak Tatin karo aku, ora kudu. Ya ngono ki sok nek dadi senior bakal sok kudu ngomong adi-adimu ya ngono kuwi. Iya. Lah emang Mbak Tatin ngopo to, Lek? Lah kan ora ono permintaan blas, permintaan Tatin ora ono blas. Ning pancen aku matur karo Pak Mul, Pak tolong di WA itu tolong nanti nyebutnya tetep Tatin aku ngono iki. Mesake kok Sentolo tekan kene Kulon Progo lho, Bri kok ora ono sing ngaruhke rak ya sakit to. Para pamirsa iki wegah lho aja tak giring men Tatin ngono ki. Kowe ra wedi to sok nek ning kono to, Lek? Napa? Lah kowe prajurit kok. Napa? Tumbak cucukan. Aku jaga karo Mas Tulus. Lah nyapa? Jikoke ngombe iki tos aku matur nuwun sebelah nggo bojone dhewe kaya tak sawat-sawat tok. Sing Lah kowe kaya ngombe iki ra mung bojomu. Mindola ya rung unjuk. Tak unjukke piye? Tas aku matur nuwun tak jabel. Monggo Pak. Ya. Lah kesangeten kok kula ganti paringi kok. Ndak aku jikoke iki nggo mindola. Bojone dhewe. Oh, Nggih, wis saiki apike Mbak Tatin kon Nggih no. yo didekne men. Ojo ninggal aku trimo gonceng. Wiwit budal jadine babarangan. Barang-barang ame abang kos lagi wang.
Broliane mbok aja ngece mbok aja ngece lamun ngece kawalek tembe burine Broliane mbok aja ngece mbok aja ngece lamun ngece kawalek tembe burine la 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 aja ninggal aku trimo bunsen wiwit budal janjine bebarengan bareng weruh lambe abang terus kejiwaan Broliane mbok aja ngece mbok aja ngece pisan mah Kris apa lamun ngece kawalek tembe burine Broliane mbok aja ngece mbok aja ngece lamun ngece pisan mah Kris lamun ngece kawalek tembe burine la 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 aja ninggal aku trimo bonceng wiwit budal janjine bebarengan bareng weruh lambe abang terus kekiwan Broliane mbok aja ngece mbok aja ngece lamun ngece kawalek tembe burine Broliane mbok aja ngece mbok aja ngece lamun ngece kawalek tembe burine la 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 Mbak Tatin alhamdulillah jenengan kepareng rawuh mriki nggih to dadi sesuk-sesuk lek men ngunduri tuwa niku jenengan ya sering-sering bakal mrene ganteni lek men Wis gak kelek gak meling apa Omongan lho priok meling apa ya mbak menawa ya meling ki apa meling kudu nggol perkara ngono kuwi rak ya ora to tumrap seniwati sing urung semeleh atine weh ketekan sinden nom-nom ini mesti runtik atine mesti aku gegeser iya ning tumraping mimin sang idola weh itu tidak berlaku weh kanggoku ana regenerasi kaya nduk Duwi nduk Ani Tatin iki berarti tongkat estafet kanggo aku weh dadi nek aku kok hijrah ning luar negeri war dadi pelari estafet ngono masih ana regenerasi ya mung nyun sewu lho Mbak Tatin pripun iki Tatin iki jane regenerasiku ning rada kemajon kok kemajon ki lho dadi carane ngilmune iki jane kurang ning kepanen dek ini kepanen ning kon perkara ngendi wong Mbak Tatin karo kowe ya ngejeni kowe teko rak ya Mbak Tatin ya Mbak Mimin rak ya ngono formalitas ora lahir sing batin aku iso nerawang wong kok soalé ora ngono ki lho mau Mbak Mimin teko wae aku gak ngematke kok. Lah nyapa lho Mbak? Lah nyapa? Kalah pamor, mesti kalah pamor. Kalah pamor ngakono kowe. Apa sih? Ora lho mergane kan aku ngerti, aku jane ket wingi ya di konrene ke tanggal piro kae aku mikir-mikir soalnya. Mikir-mikir ngono apa to Mbak? Soale nek nang kene jek ana Mbak Mimin, aku ketoke kaya males ngono. Wis patenono aku wae. Lah apa? Kok males sih nek jenenge gawe urip ya nyambut gawe iki kita itu kan kabeh iki tergantung apa omongane. Nek jenengan manis karo aku ya manis. Nek jenengan galak aku ya iso galak. Lho, iki lho. Ngapa? Klerune Tatin. Ya mbok aku ora ngerti aku. Piye ta? Menang. Tak takani sik. Nek omonganku mau, kuwi tok anggap kuwi paribasan nyelelek kowe. Ngremehke kowe, ya monggo. Monggo. Tok anggap omongan kuwi natoni kowe ngremehke kowe monggo. Ning nek kanggo seniman, kuwi nggo cambuk
pemecut. Oh iya. Omongan Mbak Min ki oh iya. Iki mentale aku jane ditatar karo Mbak Min kuat apa ora mentale. Kuwi nek sing wong positif thinking, nek negatif atimu resik. Isine geri marung rirendet asimu. Kan semua tergantung sing ngomong. Lah kowe iki pojaran ya kok njaluk dipecut ki. Maksudnya cambukan nggo Tatin ki lho. Aku nek sing Tatin ki saiki jenenge paribasan sinden milenial lho. Bintang tamu ning ndi. Dadi kowe kudu tambah pinter. Lho pinter rak ya wis Komunikasi gendeng, wis. massa kowe digendake Mbak Limbuk mah kudu ditambah. Contohno. Intelektual ditambah, ngadi salira ngadi busana. lah aku kurang Mbok, piye gelo, ngadi gelo. salira busana. Aku wis nyang ping 18 jek langsing anu kan nglairke ping 18. Apa nglairke ping 18? Nglairke kucing. Lah wong kok nglairke ping 18 lha kowe iki wong potro welu kok le masaku. Dadi omonganku aja tok telan mentah-mentah ya wong rapate ayu, anu wong ayu. Alah nek sing ngomong jenengan tetep tak gawe mentah. Lho, berarti Bahkan under malah tak gawe bosok. Ah, seneng sing mentah mesti. yo Ora ya, ora mesti. Oh ya. aja tok Piye? telan mentah. Bagaimana Kak Mimin? Bagaimana? Aku harus bagaimana? Sentuloy bahasa. Bagaimana? Bagaimana? Loh, ayo kita kan Ya, kita Cek. kok orang Indonesia lah ngopo toh? DIZ karo Jawa Tengah ya mung tangga to. Lah iya. Meh dihapusi lah karo Wisnu. Bintang tamune sapa ngono? Antar kota antar provinsi, ngerti ku saka Jawa Timur. Kaya bis antar Anu, kota antar jenenge provinsi. luar kota ngono lho. Niken Salindri apa sapa apa Mbak Lucy Brahman ngono ki. Jebulane cah kulon kono. Kulon ngono ngendi? Anu ya beda provinsi, Sentolo Kulon Progo. Besok nek nang Sedayu Sik, Mbak. apa? Ning nek tak mat-matke ya seliramu ya ayu lah sini. Ya. Hati-hati lho Mbak kono kono Kok kuwi ya mari ngono mari. Heeh. kono kuwi lanang. Oh lho. Lah iki lah iki apa? Nek ngono ki lanang. Mbak Tatin, Nggih, pripun? kamu tidak tahu dengan haters Iya, Apa? kenapa? Para Kenapa? haters. Hitler? Kenapa? yang selalu mencibir, Tatin kan karo Mimin kalah set ngono krungu ra kowe. Ora krungu, aku ora tau ndelok, ora tau krungu. Ngapa emangnya? Ya ngono ki nggo masukan. Masukan Yuk piye? introspeksi menjadi kedepannya lebih baik. Introspeksi diri. Pak nggo masukan nek kono kan ya nek nggo masukan ra iso. Lewat ngendi ya? Apa? Piye? Saya harus bagaimana karena ini di ranah jenengan, saya kula nuwun permisi, mohon maaf kalau ada salah kata ya atau perbuatan yang kurang berkenan. Ning iki atine Mbak Tatin mesti ning jero batine Prek. titenono sesuk ning kulon titenono. Iya, ora lho wingi nyatane ya nang kulon ya aku Nyun tetep sewu. santai kan. Lho. Kula nuwun untuk orang seni itu. Heeh. Itu sesuatu sing hukumnya wajib. Jadi bukan bahasa basi. Nah, terus aku main Pamane nyun sewu. Penyanyi ki jane juniorku ning Sentolo. Ning aku tetep kula nuwun Mbak Tatin nderek gladen. Kapan? Kuwi lho. Oh, lah ra mudeng. Ra mudeng kuwi. Senajan to paribasan sing dulu senior nyun sewu kula nuwun nderek gladen. Pamri apa? Biar kita mendapatkan tempat di hati mereka. Dewe dimong Manakara tidak menguasai Medan. sama yang muni mau ya. Sing keaduan prek. Hukumnya wajib wong seni iki. Upamane ya aku kulino campur sari ning kuwi jajahanmu. Apa jajahanmu daerah Magelang. Ndelah aku masuk. Mbak Tatin kula nderek ten iki nyanten pundi? Kuwi bukan basa basi. Oh, ngaten Mbak Mimin nek ten mrikon kuwi senenge sing gayeng-gayeng. Lho, masukan yang baik itu kita masukkan ke kita. Mbak aku dimasuki. Lho, piye? Nah, wis, Piye? wis. Ayo kowe. Aduh, nek Sukimen ya, Mak. Loh, saya gimana kan ngene masukan Mbak aku ya dimasuki ngono lho. Itu hal-hal simpel tapi Ya. untuk orang seni itu penting. Iya. Bukan berarti kita masuk ke wilayah itu dhewe ngrusak pasarnya mboten. Ki Mbak Mimin ngomong mbok aku dimasukin anan terus keboyo kayakmu. Ora guyon ya. Mbak Tatin aja dilebokke ati Oh. ning dipenggalih. Iya. Nek dilebokke ati tok kuwi tibane jatuh hati, loro ati, sengit, serik, iri, dengki lan sapening diolah. Oh, omongane Mbak Mimin sing ketok kadang kala landhep. Kuwi ternyata buat kebaikan panjenengan lan regenerasi sinden. Dirungokke Mbak. Piye Iki wis ngopo? siap regenerasi. Iki Oh, termasuk siap. piweling iki. Apa iki bosok? Kan rombong karo Tatin yo. Apa nek ngene iki kowe ora meling karo Mbak Tatin ra Ya, ya? maksudnya otot? Ora Ora generasi. Gumunku nek karo liyane aku ora ngene iki lho. Lah oh ya Mbak Mergane ya. piye? Oh, iya, Manis iya. terus. Oh, ini Iya, ini Iya. pelajaran lagi. Nek padha-padha le apa
dikasih masukan, kenapa kalau sama dengan yang lain kok enggak? Lah, aku itu anggap guru ya kena, senior ya kena, Mbak Yu ya kena. Hmm. Guru ki akon murid ana sing dikandani nganggo swara wis iso. Ana sing dikandani pisan mlebu, ana sing dadak nganggo diselentik, ana sing dadak nganggo dikai PR oke. Iki nek tak kandani swara mesti nangis, ora gelem sinden iki bocah cilik ati. Lah nek kowe kan pawakan gento. Dadi ngomong, lek ngene lho, dadi aku ora lho. Kandani iki alus, iku kudu alus, iki nangis kok. Betul. Yo es krime nangis iki bocah. Ning nek iki cara kasar ora iso, malah ra gelem sinden. Ning kowe tak anggap kowe iki ibaratmu strong. Kenek. Tabakoh. Kayak kenek. Kulino duduk sumur barang dadi ini kan kowe iki nek tak anu ngene iki mesti wantek. Lho. Ngono Mbak Tati. Oke, nggih, matur nuwun nggih, Mbok De. Nggih. Semangat wong ayu. Kok Mbok De Pak De. Lagi dandan wedok. Iya. Masukane sithik wae, engko ndak juarai. Saiki sliramu nembang jumbuh iso ngopo? Kan mau sing diminta Mimin. Bukan Iya. Tatin. Saya delegasikan. Aku kan di sini nggak diminta. Ayo. Mung pura-pura dibaca ya. Pura-pura dibaca sama Awit Pak Mo. kelonggaraning manah kula panjenengan. Nggih. Baca. Jadi ini tak baca ulang ya. Nggih. Dari Ibu Warsini Tumiono. Nggih. Nggih. Boleh disusul bojomu. Kowe iki bojone lagi nyambut gawe kok ya meso ngrecoi ya. Bojomu ki mbok dikandani nek kok senengan. Iki wis di bojo ta. Kita gok Pandaya menika Ki aja salah ki budalang ya. Oh, budalan. Butogok padahal. Sing wingi kae sida ta. Sida. Oh. Ya, kita waca meneh ya. Jadi nyuwun lagu nggih Pak Dalang bawa aja turu sore kaki. Lagunipun nderek ingkang nyekar ya iki tulisane Mbak Mimin terus tak waca Mbak Tati. Nggih, lak nggih ngoten. Oh, nggih. Tadi sing mayang sing anu bawa ben Mbak Mimin. Kersanipun Mbak Oh, iya. Tatin kemawon sedaya. Lah Lah, kok jare piye? kowe. Guru ki ra yo ngeki contoh karo muridé ya ora piye-piye. Memberi ruang untuk mereka berkreativitas. Ya ora lho. Lho aku ki maca pundutane Bu Warsini lho. Bu Warsini nggih. Ingkang nyekar tulisannya Mbak Mimin. Mbak Mimin. Mbak Mimin. Mak tak wacane Mbak Tatin. Mbak Tatin. Mbak Tatin. Dalang wicaksana. Oh tak pacek tak balik nek no. Nggih. Tulisane iki Mbak Tatin. Nggih. Ning tak wacane ning Bu anu Warsini nggih mangke prayogi malah Mbak Mimin mboten napa-napa. So, ayo. Permintaan Ibu Warsini lho. Bu Warsini kok ya pirsa kualitas suaraku ya. Ayo. Ya ya. Yo Mbak Aja Titin. turu. Yo Mbak Tatin, Mbak Tatin. Mbak Tatin wae. Buatan iki pun sing nyekel make. Ya kowe sik kok ya. Engko nek kowe mlengsre lagi tak benak. Apa? Meletre. Mletre kan mlengse iki lho. Arep mletre kok mlengse. Malah Melekan kamu. Cerita ketekku dhewe. Bulan ya. Mlengse kayak ya sepiro. Niki dimulai. Nggih. Aja turu. Ya, niki gamelane sik jenenge tumbuk 5 niki, Mbak. Nggih. Oh, nggih. Speloke gedhe. Slendrone Iki cilik. aku ya pancen matur Pak anu sing ngagem tumbuk 5 ampun tumbuk 6 sakit tating ndak kemetitan aku ya ngono lho tak. Leku ngemong lho ngantek ngono iki. Oh, matur nuwun nggih. Sing tumbuk 6 men kersane sesukne pas aku wae ya. Ya, katur ingkang winantu pakurmatan panjenenganipun Ibu Warsini Tumiono ing Jakarta. Nggih. Yo. Ya. Aja turu sore kaki. Wah. Pun bener dereng Sip. Mbak Mimi. Sampun nafasipun Boten sampun. melengse. Sampun boten, sampun landung nangge. Ning kirang kowe sampe padha ingkang kalih kados pundi anu kan wis pisan kok. Nggih. Lah, Iya. Dereng dipun wastani menika sukses dereng kan wis Nggih. pisan kok. Soale tasih wonten baris-baris sak Lansing. terus nggih. Kok mengseleng. Lah, kok aja ngemet ke ngisor ngapa?
Lah aku cah sopan kok. Kono lah wong soalnya kono ya kagungan. Ana menggah anjuran kepada kita semua nduk ya aja padha kokean turu ya nanano nyangking bokor kenca nane spiritualitas terbaik itu pada malam hari ya ya mangga nggih menika ingkang anu Pak Guru Bu Guru nggih Pak tuan guru Tuan Guru Cikgu ayo ora Ya, sama oke, garis gedene kuwi seleh, pas nggon angel iki kuwi seleh. ya iya nono ya soalnya kan aku ngerti nih panjenengan guru kula heeh Isi diam loh, sampai semua terperanjat loh. ya isine donga tetulak iya cengkok kok kuwi pancen beda kok ya Berarti beda kok. adik-adik iki generasi muda dalang muda sing mudengeng. Loh, orang ora mau pinter ngolah wayang tok ning pinter babakan nggon genjing. Lah. bener Elenino cengkok mlengse masa cengkok mleng gulune iso dadi dawa banget ayo lanjut terus Ayo. iya iya gulune nganti mlengse iki bahasane kok mengsla terus toh Alah aku tak fotone. Mengsle itu berpindah pada tempatnya. tidak benar tidak presisi oh. Wis sing angel wis aku ganti lho. ya Tin An lagi iki Tin sandang kelawan pangan Sandang, cakepane kuwi aja kleru. Sandang kelawan pangan ya iya iku ya iku bagian nipun Duplikat aku ki, Mang. Sing Heeh. bagian ngono malah. soalnya kan gurune ngono dadi aku melu Lah ning ya ora apa-apa. Wis bener? Wis bener, wis jumbuh karo idam-idamanku. wong melek sabarana rimo sampun iki sisan lagune minangkani pundutane Mas Rojali sik ya. Tembang kangen nggih. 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 Oke, engko saya ning pundutan liya-liyane. Itu tulisannya ya Mbak Mimin, tak waca Mbak Tatin ngono. Ora ta ya. Ya, heeh. Yo, oke, tembang kangen. Ya. La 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 la.
wayah. Sapa iki sapa? Kak Mimin. Kenapa nek kok ora konek kenapa sih? Kalian semua terperangah lihat aku. Tersepona. Langsung konek gitu, konek. Ya udah kamu aja deh. Ayo do konak. Kok konak? Konek. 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 Yo, sapa sih? Yo Apri sik ya Kneng ya. No. Waya bengi udan krimis ra wis suwis banyu kang tumetes dadi seksi nggo nangis wong sing tak tresnani teko ninggal lagi aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku ya la sarangan sanggar Semarang ae Eko ninggalake aku suwung ning rasaku yen ora mindola sumiring angin tansah dudut kalbu rasa kang tak ambek agawe lara dadaku lewat tembang kangen moga bisa dadi tombo kangen iki nandang gunung dina bengi asik mindola lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku ing sliramu ora bisa ilang mindola lagi wis ra ngerti sak tenane aku wong tak saged ngenteni baline endah lagi ning esemu tembang kangen iki wujud katresnanku seorang pesinden yang mempunyai musikalitas tinggi meskipun garapan kotean tetep pas pokoknya mindola musikalitas tinggi neng bar ngono terus neng sak yoga-yoga sak meniki aku salut karo siji lho Lek. Sapa? Liyane Dora nutuk ning sing siji iki tetep konsisten nutuk Konsisten ngejeni kowe. Sapa? Sing gambang. Tenan lho liyane do mandek iki dekne isih konsisten nutuk lho. Berarti kowe ora mau anut grubyuk. Saiki ngene do wae. nyalah pripun? Iki mau kan neng pundutan rondo kempling. Nggih. Ah, kon duet wae. Gitu. Ayo. Semangat. Yo mental, ayo semangat. Nek mentalmu jos,
Kowe iso dadi garda depan, iso dadi frontliner. Oh. Yo, wis bar Duetnya milih karo sapa? Lek Min, ya Allah. wis bar maam, ayo Dang. Oh, tilek sih. Joget lo ya. Rapat. Ayo, serampat sih. Mixing dance, Pak. Loh, karo Apri. Aku pernah wedi ya. Ya. Musik mandek ya terus ngene apa piye ekspresine. Ning ya ora nemplek-nemplek. Nganggo jarak ngono kok. Nempel. Etikmu ya mung gabus. Kok terus kepenaan lho. Iya. Sugeng dalu, Adik. Dek Dandi. Ya iya sugeng dalu. Ya Allah, Allah. lalu sih. Halus sih senyume lho, Lek. Manisnya kayak Aldebaran ya. Kayak sapa? Aldebaran itu lengen ikatan cinta. Oh. Mesemi Allah. Ngene Mbak Andin iki kok. Nggih Mbak Andin. Aku mbayangke kisuk tuwane Dandi iki kaya lek gudel lho mesti. Walah. Sugeng dalu Dek Gandhi. Dandi. Dek Dandi. Anu umuripun pinten sak menika Dek Dandi? Sampun kalih dosa. Kalih dosa 20 tahun. Iya. Usul apa, Mbak? Ora esel aku. Hanya apa? Ndelok le mepet-mepet mau wedi aku. Mulat ditok kene karo Apri ora karo Fungsine sampean. aku ki nggo ngono kuwi. Lagi mong ngene wae arep ya mindah nek ro aku ora ya. Ah. Ya aku saya piye ngono ta. Malah gawe dalan. Ibarate kaya nyeblung kolah malah. Selulup. Apri. Klatenipun pundi Dek Dandi? Prambanan. Prambanan. Oh, Prambanan. Nggih. Semangat nggih. Jenengan saiki sekolah isih. Sampun lulus, Pak. Oh, sekolah ning ndi dulu? SMKI. SMKI. Solo. Oh, Solo. Oh, saiki nyambut gawe BUMDes. Nggih. Prambanan di desanya apa? Joho. Oh, Joho. Lurah sapa saiki? Penggananipun jenengan iki to, Pak, Joho. Prambanan. Oh, yang di sana. Ya. Oh. Le nyekel kayak Kak Mimin. Ya Allah. Tatin ya. Lah ya piye? Nek kudune ki ra ya ora ngono kuwi ta ya. Nyekel mek ya biasa cek nek kok ya. Ya ngene. Kok ngene ya. Mek itu ngene lho, Dek, lho. Neng kene yang sewu kan sini ada elemen-elemen. Dadi aja ditutupi ngene iki. Oh. Cegemel ngono ndak engko mbayangke sing ora-ora. Kok ndak iyung ya. Jangan pernah menutupi bagian ini. Pokoknya ngene iki, nggih. Nggih. Nggih, ben suarane power-e nanti bisa los. Semangat. Apa-apa nek mudeng ya. Anu, lah ya mudeng to aja ngene ra itu. Harus jangan menutupi. Sing ini. pengalaman nyekel mek. Ya anu, Pak, wis pantek. Anu ngeten mawon. Ya, kelingan zaman dikepet kelek. Dandi. Kali dadi mindulang kelingan gawean lawas to. Dandi. Yo, rondo kempling. Aku Bundutane. Aku ger bayangke nek umur 50 semen aku jek kemayu kok ngene ya. Pak Aris. Ya muga-muga umurmu dawa. Pak Aris Hidayat. LT4. Iki mau sing apa jenenge? Sing
Asmara Donojo turu sore kaki tadi Bu Warsini ya. Bu Warsini, Ji. Bu Warsini. Rondo Kempling sinten ingkang? Rondo Kempling Pak Aris Hidayat, Jakarta juga. Rondo Kempling. Ngentosi dawuh saking Bapak Haji Sujito. Nggih, mangke diaturi munggah panggung beliau. Saiki bar iki terus masih ada dua toh. Caping Gunung dan Loro Asmara. Gandeng atensine akeh ya ora apa-apa limbukane suwe ora apa-apa. Nggih. Tur Pak Jito niku nggih pun rasan-rasane kula. Aku nek ra nanggap dhewe ya piye no Mbak Min tetep nanggap dhewe lho nggih aku ya ngono. Nek anu lho jenenge nek nyawar wis kulino arep nanggap dhewe aku. Nang ora kudu nganggo jenengku Mbak Min ra apa sing nanggap Mimin ngono ra apa-apa ning kok probio aku. Nggih matur nuwun. Mabruke sawit niku Pak lambene lek niku kok digenake mawon. Ini tur genak lho kon genak. Tur ini harga sawit sedang tinggi-tingginya. Tinggi-tingginya. Yo. Pak nggih rasan kalih kula ngoten. Iya. Mohon disegerakan kemawon Bapak. Yo, Rondo Kempling langsung ya. Oke. Nek Loro Asmara iki larase apa? Pelok. Pelok juga. Oke. Yo, Rondo Kempling Mas Dandi dan Mbak Tatin. Kasihan deh lo, kasihan deh lo. Mas Dendi ampun angkal nggih. Nggih, Mbak. Iya. Mas Dendi ampun selulup. Kita pelampung Pak mangke. Dandi. Aja keladok wani kurang duga kowe tole ndak ndar ngajar sing ora aja keladok wani kurang duga. Cah, kok dolanan ngono Mas. Mas, bengi iki kok malah gayeng men ta. Sing ditanggapi iki yoga-yoga. Ya, yo, oke, Rondo Kempling dados. Joget Mas. La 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 la. Aku ya ra iso, watan obah. La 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 la. La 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 la. Topil wong lekang golek momongan. Joget Mas. Loncon apa Mbak yu badhe pindah. Mas, saya ampun Gusti Mon. Kula ranjut anyaran anake limo. Awan-awan hey ngoblonjo ning pasar pae. Aduh. Prawan rondo kanggoku ora pati bante. Neng semangat Mas, tuku gelang apa anting-anting. Josu ya beneran baditnya ben kapli. Na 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 na
Iki tek do kaya ngiringi Sehman to, Mas. Gue coba kaya ngene iki upama trogok duet karo Mimin terus piye dadi? Cocok niku, Pak. Cocok. Ayo, ojo. Cocok, Pak. Sip, ojo. Permintaannya akeh. Ya sekali-sekali. Bisa diagendakan. Neng aku seneng lho kanca-kanca generasi muda dalang muda Klaten iki tanpa beban. Jadi malah mainnya los dol ora rewel ngoten. Ya ora adol kok. Ya ora adol nek iki ya ger los ora adol nek dol iki wis nerangger-angger kok wis dol ra ndisi nek iki kan Kowe los. kudune nek dol kira aku. Berarti niku jenengan anu baute dereng kenceng. Kenceng ono Dandi. Kenceng ono. Gek kenceng ono wis ana draine. Draiku gundul. Tapi mentalnya patut kita acungi jempol, Dik. Iya. Dandi luar biasa, nggih. Sing penting Ya iki nom-nom kabeh lho. Aku batinku kok udah kaya biasane ta iki wiagane. Oh, ternyata dalang muda semua. Oh, Ada iya, yang iya. 14 tahun, 15 tahun, ada yang sudah SMKI, ada yang masih SMP. kok sing ngendang ora diganti ya? Kowe. Mbak Tati oni kowe iki wis tuwa. Heeh. Mas Gendra. Wis ora patut, ora Arep patut. nanti, Ora patut. mau mutong Nek mutung wae diganti Excel ya iso. Maju Excel. Lah, maju Excel, maju. Ora semara le. Lah, maju le. Bangsamu koyo mampu dhewe. Oh. Ganti Excel lho, kene kabeh iso lu. Oh, bisa Anakmu semua ya ya. iso. Sapa? Gendra. Gendra ya wasis. Kok gendra anu ke ngendangi bunda ya to. Udah Sukimin. Udah Sukimen. Lho iki kan weh. ngendani Iki nek neng Hongkong jenenge ganti. Sinten ta? Miskim. Kok miskin to malah. Oh kok miskin? Kim. Kim. Min Shu. Kim Min Shu. Kim Min Shu. Dadi aku Kim lah ya padha elek Kim. kaya wong Tiongkok. Iya. Kim Min Shu. Kim Min Shu. Gale Lee Min Ho niku. Korea. Gitu. Benten. Padha karo Leng Tai Wong kae. Apa? Tati ya ampun. Tati. Leng Tai Wong kuwi sapi teng. Lah ya padha kan. Kim Min Su Leng Tai Wong. Nek jamban dhisik urung ana jamban iki jenenge jumbleng. Jumbleng. Oh, Nek jamban saiki? dhisik. Saiki kan masyarakat Klaten umum pun Indonesia saiki wis kabeh MCK wis ana. Jumbleng iki sing makbluk ngono ta? Heeh. Biyen saiki wis ora. Loh. Rondo kempling sampun katut. Loro asmara Terima kasih, menika Mbak. pundutanipun Mas Andreas Widodo. Mas Loro- Andreas Widodo. loro- Duet meneh Duet Loro malih. Asmara. Apa ganti Anan? Iya. Lara asmara menika rak pelok. Heeh. Upami Mas Jalu menika kapurih bawa rumiyin ngoten pripun. Iya. Mas Jalu apa engko kon oh iya. Mas Jalu, Pak Jalu, ndi? Endi Mas Jalu? Hah? Teng lebet. Oh, langsung mendelik. Oh nika. Oh iya. Kene Mas. Mas Jalu monggo. Loro asmara. Terus ning iki engko ya duet. Duet. Duet berarti Mas Jalu sisan. Oh iya. Sing piye to lagune sing piye to? Aduh. Oh, aduh manis. Oh, sing ya. Sing zaman ning Jakarta dinyanyekke Pak Diagus itu. Nggih. Ya. Oh. Aku senenge Mas Jalu ki lho. Pripun? Nek pama pas wayangan kae kurang rong sasi ngono, budhe nyun berkahipun. Lho nek karo aku budhe le ngejeni tenan. Iya. Monggo jumeneng wonten tengah to le. Monggo. Nah. Ya. Ya dine kentung kok. Iya. Ya, sing bawa Ki Jalu Wibowo. Nggih. Monggo Mas Jalu. Ini putra cowok satu-satunya dari Ki Anom Ki Tomo Pandoyo. Ya. Kang Bajeng. Nggih sakderenge Mas Mul, Nggih. menika makili keluarga. Nggih. Matur nuwun sanget. Nah, mbok yo mau ki pidato ki ngono. Nggih. Pancen ujube sire rak malam Selasa dek wingi. Nggih to. Gandeng kahanan terus diundur tetep sakniki. Ngaten nggih. Nggih. Wong sing
bopong-bopong kula niku ya sergi Pak Tomo Pandoyo. Ngaten. Sing gamelan wayang semene iki sing mundhutke ya Pak Tomo Mbak Tatin. Oh gitu. Nggih, gamelan rong pangkon wayang nganti 7 kotak. Itu sing mundhutke Pak Tomo kabeh. Kagem jenengan? Ya sing bayar aku. Maksudnya. Nggih, derek tepan. Nggih, Mbak, matur nuwun. Mas Jalu, nggih kok ya awake kaya aku ya. Oh. Niki kula saya tambah mergo dodolan susu lho sakniki. Aku lagi dodol susu. Oh nggih to. Tenan ora. Hah? Tenan Ini ora. Des. Wong kok ora ndek kreativitas dhewe. Lah piye ta? Kudu ayo aku nek dodol susu tenan lho. Nang ya ketoke enak anakku. Oh. Ayo nggih. Ayo jawaben. Boten wani. Yo, mangga, Bapak Mas. Kangen ku tanpa upama. Ya. Lalu Mas Boem mboten nyanyi lho. Wah. Niku teng mriku lho bocahe. Weh. Bojone ora ketok. Apa malah karo togok kowe? Kok iki senopatine Pak Tomo kaya tegel-tegele turu iki nyekuyu Lah, kabeh iya. kok wis tekane atine lho. Sut. Mong sliramu kang dadi telenging ati ndredeg aku Suara. Lah kenging menapa? Gara-gara Gredeg? krungu Mbak Tati nadol susu mau. Lah yo nek dodol tenan kok ya. Ya, ya. Napa ajeng tempe kula? Aku ya bakul tempe. Ora Kalau jos. kan susu segar kandukane mendoan tempe kan kan yo. Iya. Nek nggon aku jenenge tempe benguk. Ono. kula gadahe welut gadahe sego welut maksudnya teng omah. Ngene wae nggo kerja sama. Heeh. Setara susu ndek Mas Jalu. Terus Pelute Mas Jalu disetorke kowe. Aduh ayo. Berarti men ho. saling menguntungkan ya. Heeh. Baik, Mas Mbak Jalu Ije. lo tempe besengek. Tempe besem. Tempe gosong. Tempene mambu ya. Ya. Wos lawas anggonku nunggu amung tansah lelewo Mbak Tatin Cokris ki ya dalang nih Napa? suarane ora kaya Mas Jalu ya Cokris ki ya. sewu. Pripun Kang Mas? Oh, mboten. Menika kenanganipun Pak E kalian Mbak Mimin menika nika. Sing Menapa? nika lho anggere. Namine sinten? Mbak Mimin. Asline Sukimin. Oh alah Min. Nika Pak E nika. Nek teng Iya. mriko lek kimin. Oh lek iki Min. Lantike wedhus ngenten. Wah, lagi sami. Sami ta? Sami. Nggih. Ngeling ana rikala dina kepungkur sliramu nate ngendika sing dembung ngantuk Pak Dalang Wah, sapa niku? Mas Rinto Weh, lah. malah liyer-liyer Dipun adoh-adoh. bon-bonan Selesa-isa. Wong dalang kok keselesai-selesai kok to, Pri. Mas Rinto iki Dodol kok kowe iki piye to? wah. la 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 tresno lahir terus sing batin ya matur nuwun Sisan jenengan Mas, lara asmara apa ora? mboten apal Oh. kula kalih Pak E niku apale bawa nggih namung niki pundi-pundi ya wong kangen Niku kangen terus karo nano-nano. ya matur nuwun Nggih, Mas Jalu. terima kasih. Matur nuwun Mas Jalu. Lara asmara iki sapa ya sing dueti ya? Ah Mas Cokris. Malah wis nu dhewe iki. Ya nu. Ora apa. Nganggo canu no catetan no.
anu. Oh, Excel. Kentong. Oh iya loh, ayo loh. Oh iya kan. Galuh. Ayo cepat-cepat. Yo le galuh. Selawengi. Ngono. Ya lah. Ki rambutnya dibonding. Judulnya paten-paten. Ora to, asline ngono to Mas. Iya, tak kira dibonding. Oh. Menika sarjana. Gingsel nek Oh, guyu iya. gingsel. Ora ngece, Mbak. Lah piye ta? Ginjol iki 1 apa 2, iki 7 Kowe ngapa sih? Kok meneng wae iki? Iki turun. Ngapa? Ora ngapa-ngapa. Tilas. Biar kamu menikmati brondong-brondong. Justru jenengan kuwi sing nikmati nek aku mau. Kas kulino. Oh, wis kelima. Apri kan wis pakan. Ya, yuk. Loro asmara. Ya. Muga-muga Gusti tansah amarengna atati sron usada lara asmara. Yuk. Masuk to, Mas? Masuk. Masuk. Kok manuk piye to ki? Masuk, Masuk. Masuk, Pak. Wah. Oh iya. Matuk. Matuk. Ya. Sama aku ta? Iya. Apa ta? Datasin ki lek ngomong aku dah. Marai ingin nek ngono iki. Ingin ngapa? Tak tanjih kene saiki ingin ngapa? Ora, Mbak. Maksudnya ingin neruske lagune. Oh ya, terus. Mosok aku kon ngentekke ngono ki ya ora entek to, Mbak. Boko sithik entek engko. Krikiti. Mbok ora dregil-dregil. Kak Inces. Apa? Kamu kah? Oh iya kah? Iya. Yo. Aduh wong maneh aku jak bisa ketemu katin bledek aku aneh kono kae kawang-kawang angel dilaleke Muga-muga Gusti tansah amarengna dadi tamba usada lara asmara. Cerat. Iya. Waduh. Aku nganti janjimu kapan aku bisa ngandani
ngapunten Mbak Mimin Mbak Apri. Piye. Kula wawang sal WhatsApp rencang-rencang milenial nggih to. Ya. Nom-nom pecinta wayang niku kagem Pak Mulyono. Apa? Nek PPKM menika liyane do merana nek Pak Mulyono tetep jaya. PPKM menika para pecinta Ki Mulyono. Weh. Pecinta Ki Bijing didamelke kaos nggih Pak nggih. Oke. Yo jaya yo mboten, Mas, yo biasa saja. Kita juga terdampak. Ning yo apa tetap kita apa mau tetap berbagi. Yo apa saya PNS ya toh Mbak. Artinya saya mendapatkan penghasilan tetap. Terus dilalah mbokne bejo ki bakulane iki ora patek terdampak. Merga sing didol ki energi dasar, kebutuhan dasar. Ngaten. Ya. Dodolane gas. Dadi ya alhamdulillah. Ngono terus kentung ya YouTube-e jalan ngene to. Ya, heeh. Ngantek lemune kaya ngono kuwi. Mula ra kuru-kuru. Lah iya ki jan ngono. Nggih, iki pundutan saka Pak Amrih Basuki. Kenapa? Beliau Capek gunung. Capek Ya. gunung Mbak Kalau nggak Tati. Nah, beliau tadi udah nyawer. Pak Amrih Basuki. Nggih. Nih sudah dikirim ke rekeningnya Mas Punto Ari Wibisono Eplin ya. Yuk. Gue pelin barang burine. Nggih, ini pundutan. Pundutane caping gunung sing nyekar Mbak Tatin. Nah, ra apa-apa engko bar iki lagi ngaturi Pak Jito munggah panggung. Nggih. Oh nggih, langsung mawon. Bawa no. Hah? Bawa no. Caping gunung itu rohnya neng nggon bawa kuwi kok. Oh nggih. Itu engko lek gimen wah luar Hatu-hatu biasa. saka kulon progok ra apa-apa. Ya kan ngelingi wektune. Ora apa-apa wis ben. Iki jenenge teamwork. Teamwork. Dari limit iki satu kesatuan panggung. Heeh. Dadi nek sing siji bawa ki kudune sing siji Joglek. jenggleng. Siap. Anjir Ngoten nggih mekaten nggih. Perkaten nggih. Yo. Neno. Ya. Jenggleng ora iki? Jenggleng ya. Jenggleng lek iki men ya. Oke, ya. Tiwas mangap ya malah. Oh iya. Yo. Saben bengi nyawang Bismillahirrahmanirrahim. Wis templek ya, Le. Templek saiki suwi kanca-kanca ya wis dadi. Ketake sing ngedram ra seneng Kak Mimin. Ya, ora didrami Ora ya. didrami ya. Heeh, ora Mas dicedori. Wisnu. Oh, an Wisnu to biasa. Padahal sing ning Jakarta ya karo aku. Nang Banjarmasin. Ning Banjarmasin ya karo aku. Apa kegelan kowe mergo nyumbang 50.000 ya, Le? Lho jeneng aku mau golek pangan dhewe lho, Pri. Aku nek ger kiwa tengen ki malah ger 30 lho kuwi 50 ki tak lunggeni lho. Sapa tang 50.000 nyumbang 50.000 sapa? Hari gini 50.000. Ya ampun. Oh, ini perlu Padahal diluruskan ini lho, Pri. Nyun sewu. Mimin siapa yang nggak kenal Mimin? Sosial itu rak sak kalpe dhewe. Kejaba lho aku tak nyumbang semene sok men disumbang semene genti. Kuwi berarti ada pamrih. Heeh. Nek sosial ki sak ikhlasku, sak mampuku. Nek kuwi ya kebangetan Lho no. nek nggo sosial ra masalah ning nek pomo repot aku diutang akeh mergo tak nggo nyumbang apa ya dar nyaurke utangku. Rak ya ora to. Ning nek umume nek 50.000 ki ya ora umum. Nek sapa? Aku. Bor. Sing penting ki donga pangestu perkara kowe nggo beras, nggawa gula nyumbang duit ki pinangka rerangken tumraping wong Jawa Maligini. Aku suwe-suwe wedi. Mung rerangken dadi jangan membebani hidupmu dengan menyumbang akeh men diarani wah. Berarti 50.000 wis umum. Wis maksimal. Maksimal. Lah iya. Aku sok anu kok ngantenku ana sponsor kok. Weh, iya. Sponsore apa? Ya kaya akeh di Jakarta ngono kae to. Lah iya, jenenge sponsor iki apa? Apa ya? Toko mebel deh kita sponsormu. Gak mebel apa? Lemari satu pintu. Kuwi peti yo. Aku lagi ngeh. Lemari. Iya, lemari. Yo.
Ya manut sing ngendang no. Oh, iya Mbak Tatin. Kapok. Emong karo Janor Penake. kuning. Ayo. Kok gawe wong nebahi kasur. Orang dhuwur ya Ya dibaleni. Allah, Bang, sakku varisesku metu kabeh. Angger picut 50.000 terus. Ketemu meneh. Gue bar wayangan heeh. Jane tarife 75 nang tak nyampi 50.000. Ketoke maksimal dan 50.000. Iya. Apa-apa 50.000 pokoke. Bu Mulyono, ya Allah. Wanita perkasaku, ya Allah. Wanita perkasa. Bu Mul itu selalu support aku loh, Mbak Min semangat. Kalau nonton panggung kok udah dilecehkan kocok, itu mboten napa-napa, Mbak Min pun semangat. Biasa, semakin jangan kuat, jangan semakin bakoh. Matur nuwun Bu, support ibu. Kapan lu ngomong ngono? Sering di Eman sama Aku. Yo. Lalu Kembang wae watan guna Dhuwur banget. Toel asuganya toel. Tapi wis ora kudu. Udah jare. Anu selek ngangsek wektune wong ayu. Iya jawis wengi cah. Jare wis goyak. Pacitan toel Sarwi kok toel. Pacitan sarwi Enak. Enak iki kok meneng wae to iki. Alah apik banget iki nonton Aduh, video. iso kan. Mesake lho, iki ket mau sing dipro-pro iki kok ming lingguh. Kan saiki tapi lagi pas karo Irama ora kaya dhisik-dhisik lho, Le. Lho nek sering dikerep iki kowe mesti iso lho. Lambemu lamis kager mlekoto kanca. Ya. Mbak Tatin, Nggih, pripun? benjang buat sakesa kundur, mengki dalu mbok bilih kersa wong Sentulu paring nggih tebih nyari wonten gubuk kula dalem kamangga inggen. Terus Nggih, mangke benjang enjing wonten kafenipun Mbak Apri. Mbak Apri sampun gadah kafe. Kafe Ya. The Bagus Pizza and Pizza Cafe. and Oh ya. Pinara. Inggih, gratis to. Bayar kok. Lah piye? Nek jenenge karo Jeneng PPKM kok ora bayar. nggih mugi-mugi laris nggih. Amin. Sukses. Nggih Mbak Tati. Nggih, nggih nembang. Lah yo gentenan. Panas Yo. udan. Panas udan. Parian ralik kowe, Lek. Yo parian yo. Lali lalu. Menyang Solo, Kowe sik. tuku plenteng. Mencang Solo tuku kelenteng. Swargi kita mau swarga langgeng. Amin. Ayo, Lek. Amin. Aku ya. Iya. Apik banget. Ya Allah. Apa ya, Bre? Belanda. Ayo. Tuku telo Tuku telo karo roti. karo roti. Ayo terus. Mugi Swargi Pak Tomo tinampi dening Gusti. ngono kuwi. Amin.
dijumbuhkan amalahipun untuk narika sugengipun. Nggih. Lan putra-putra saged nerusaken perjuanganipun Pak Tomo Pandoyo. Nggih, amin. Generasi dalang muda ya mengambil spirit dari penyanyi pun Pak Tomo. Nggih. Iya, Mbak Nak. Tatin, Apa? ora wis to. Ayo baju tile bawa wae. Panas hutan Panas sudan aling-aling caping gunung. Lebih baik tiada mungkin. latihan badan serta Memandang suaranya kali ngulen apa setiane kelakon setiane kelakon mane banyu Caping gunung kantor Pak Amrih Basuki. Dek zaman berjuang jerek kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ono ngati Jarene wis mana katurutan sing nate janji ning saiki apa ning gunung tak Yo. Mangga Ibu Tatin. Syukur bisa La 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 la. gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara Tak tumpak.
Yo. Sekar bisa Hei. nyaman gunung desa tapi raja ini ora hilang lagi kodor Oke, yo Srepeke Mataram ngaturi panjenengane Pak Cito. Yo, duduk. Duduk. Dijemput Mbak Mimin. Monggo ingkang kinurmatan Bapak Haji Sucito. Aku mau pangkling lho, Pri. Lah wonten apa ta? Pak Cito itu tambah dino kok malah tambah enom. Wah. Gitu. Terus badannya juga tetap slim. Waduh aku dan aku Olahraga goes kalau pagi. Goes. oh, inggih inggih. Hampir kula terus ning Mindola belum wungu. Oh. Nggih, Pak Cito sugeng dalu. Sugeng dalu. Matur nuwun kepareng rawuh berkahi. Sugeng dalu Pak Cito. Dalu Mbak Tati. Nggih, sugeng dalu Pak. Cito Darat menika apa? rumiyin badhe ngejo panjenengan campur sari ning jenengan mboten saged rumiyin. Oh nggih, wonten wedi ya. Buat wedi. Nggih. Oh, Kapunten nggih Bapak. Nggih. Sakniki sampun saged kepanggih Mbak Tati. Nggih, sakniki nek kepanggih. Mas sinten Mas? Tulus. Mas Mas Tulus. Sakmenika nek pon kepanggih ajeng pripun? Wah iya kae. Kula grogi. Nek kalih Mbak Mimin. Oh terus ngancap. Ora lho Mbak Tati ki anggere petuk lanang kok ditantang. Ora lho, kan maune jare arep ngundang. Saiki gandeng saiki sampun kepethuk lah sakmenika ajeng pripun? Dinikmati lho suarane. Saking ngrika wau gayang Pak Dalang. Mboten kula minggah ngriki kula mboten saged napa nggih. Ilang modal kula niki. Mboten sah grogi santai mawon, Pak. Jane santai Mbak, tapi Nggih. kadose nggih tetep grogi. Piye ben ra grogi piye? Langsung mawon nggih Pak Dalang. Pripun, Niki pripun, Kanca-kanca sing teng Padang Lawas sami ningali. Alhamdulillah. Nggih. Salam saking Mas Kumis, Mas Santo Kumis Pak Dalang. Mas, oh nggih, matur nuwun Mas Hardono ugi mbok malah Nggih, niki. Mas Hardono, Mas Nggih. Bondan Mas Bondan, nggih. Dulur-dulur Padang Lawas sih Pak nggih. Kathah Sumatera Utara. penggemare anu Mas Bucange niku kathah penggemare wonten. Alhamdulillah. Mangke menawi sampun mboten pandemi insyaallah wayangan wonten mriku Pak nggih. Insyaallah nggih, mugi-mugi pandemi ini enggak segera Amin. berlalu sehingga teman-teman saking napa nggih jiwa seni ini saged makarya kembali. Dulur-dulur Randulanang banyak yang dulu transmigrasi di sana. Iya. Nggih, nggih. Dulur-dulur mriki, nggih. Nggih, matur sembah nuwun, salam hormat kagem para sedherek ing Padang Lawas Pak nggih. Nggih. Terus niki kula ajeng nyuwun Napa? gending setunggal Napa? Napa, Pak? Setia Tuhu. Setya tuhu. Langgang setia tuhu. Langgang Langsung Setia napa Tuhu. dibawani? Langsung mawon. Ingkang nyekar panjenengan piyambak napa? Mbak Tatin, Mbak Oh, Tatin. Mbak Tatin. Sir kula Mbak Mimin tapi nggih tetep Lah Mbak nggih Tatin. Mbak Tatin Oh nggih. nggih. Kang Akah kula ning pun kula briefing ya niki Pak. Oh, wis diketik sih ta, Oke. Pak. Kayak kok di briefing. Wis di briefing etok-etoke Mbak Mimin ngoten nggih. Nggih, duet kalian panjenengan to, Pak? Kajenge rada Kula piye ngeten? pendengar mungkin nek sedaya nyanyi Ya, sinten? kan gentosan mengke Pun kula sing dengar kalih nyawer mawon. Wah, nek wis. wis ngono kuwi aku wis ra iso. Harus meneng. Lah nggih, Pak Jito ini Mbak Tatin Nggih, Pak. pengusaha sawit Oh, di nggih. sana. Nggih, iki lagi Pulang. pulang. Oh, Nyonyahnya asli Wedi. Oh, Pak nggih. Jitonya Jawa Timur Pak nggih. Ponorogo. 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 Nggih, dipun pinangkani Mbak Tatin menawi ngaten.
matur sembah nuwun. Namun saderenge Nggih. kula nyuwun pangapunten Terus niki pundi? Pak Dalang kula Nggih. sawer riyin terus kula mengke kanca-kanca teng Wingking pripun nek kula mboten teng mriku. Oh nggih. Sajenge kula mengke saking Wingking Siap. napa nggih mirengaken swantene Mbak Tatin. Siap. Matur Terima kasih. sembah nuwun. Nggih, Nggih, Pak. nggih Yakin, tampani Pak, sik niki. sawerane kula. Yakin ta Pak? Alah Pak, mboten sarepot-repot ta Pak. Oh, iya. Jen. Ora. Aduh, Jen, kandel banget. Aduh, Rapenak jangan. rapenek aku ya. Saben wayangan mesti paring bebungah karo Wong galak iki tetep kalah karo siji oleh. Apa? Duit. Nek kuwi ora mung wong galak, kabeh wong kalah. Nggih. Nggih. Oh nggih. Oh, nggih. Nggih. menika Mbak Tatin. Alhamdulillah. Wis derek Pak Alhamdulillah. Seto Kandel kandel pokoke. Terima kasih matur nuwun. Ya. Wis ra nampa lho, Wi. Sing ngegong lah. Ya ampun lek glibet meleh. Oleh glibet meleh. Bisa ya pas nek glibet. Wah, Jan. Hoki tenan kok, hoki tenan kok. Bapakmu Mr. Gilbert. Lah iki paling enom iki. Iya ta. Iki balita. Balita. Jadi Oh. beliau itu ngefans sekali sama Kowe mau ra gelem ngegong torin to. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, nggih. Nggih. Wah, Bapak Rohana kok anu. Hoki, Sembah nuwun hoki. Pak. Nggih. Alhamdulillah Pri, ampun Nggih. saben-saben. Mbak nuwun Pak. Terima Ya Allah, kasih. bendina dijajak. Pak niku mboten sah diitung nggih bruk petutuk kula mawon ngenten lho. Paksaku. Oh, Oh, nggih. saestu Bapak napa? Mas Tulus. Matur nuwun. Lho Mas Tulus entuk jatah lho, Mas. Nggih, Bapak. Nggih, matur nuwun, matur Ketoke nuwun. jek turah iki. Sing kendang. Oh, Jo Kris, kendangnya aja dipendem Kris sing sentuh saweran. Oh, bagiannya sing Oh, sing nembak. Matur Sing nuwun. sing wis joget serampat. Nggih. Matur nuwun Pak Jito, terima kasih banyak alhamdulillah. Nggih. Ya, simpan di berangkas dulu ya. Enggak, yo langgam setia tuhu Mbak Tatin. Ke Mbak Tatin. Nggih. Ya melu wong Iki ya. mau ki Ikan dipundhut jenenge sedekah saking Nggih. Pak Jito. Mugi-mugi mboten lokak saya kebak. Barokah tinar buka pintu-pintu rezekinipun saya agung. Ya, amin. Niki wonten Nggih. sukipan online nggih sampun nyawer. Nggih. Pak Jito. Nggih. Pak Jito kula nggih gadah grup lho, Pak. Bejang nek ten Caganaga nggih nyawer. Rata wejak aku. Alah larang gak. Mbak nek nyengkuyung koncoe ra nganggo larang-larang. Lah, piye ta? Bismillah aja ngono kuwi kowe nyengkuyung sukipan aku. Alah kok nek ra tak sangoni ya grundel tenan Lho kok. nek grundel ki pancen ciri wanci. Mbak Tatin, Nggih. kene iki sering kerawitan lho. Oh nggih ta. Caganaga pisan-pisan mrene kudune. Angsal ta, Pak? Lah kepiye to ki? Lah nek mboten nenten jenengan nggih pripun mengke? Oh. Ada aku yuk. Ya nanti kalau pas saya pulang dijadwalkan ya. Insya Caganaga ya. Allah. Iya. Siap. Nek kula isin ding rasah to, Pak. Ngopo? Elek kok. Apane le elek? Ora Wonge. iso. Ora iso. Tekane do elek tekane. Tekone. Ayo, Yuk, buka langgam setia tuhu. Yuk. Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki Ya. Ya. Lestari yo. Ini lagu luar biasa reptane Kinarto Sabdo. Nggih. Nggih. Mugianto Mugianto berkahing witi andi kamang tansah
Matur nuwun Mbak Tatin, Mbak sampun. Apri, Mbak Mimin.